nyonanggalso gagah pideksa kok tampik iki aku ira ngopo Kakang jane sampean kuwi ora ana cancane babakis iya dedeke sampean kuwi bagus gagah pideksa iki jejer kelawan aku mestine wae ya padha nanging kepiye kurang siji Kakang kurang apa ae pengen ngerti iya kurang ajar Ranti. Iya, Pak. Kowe kon medun. Oh, aman. Aku kok kon medun, Pak. Aku kok kon medun. Gagah. Dadi medun kok kalau wong kae jak barek aku. Yang medun kowe. Aku medun nek kono ya aku ya ajur to. Kok iso ajur kepiye? Buranti, mumpung iki poso-poso, kowe tanggone buka. Kakak, Yes. aja sampean kandha kaya ngono. Yes. Poso ngene iki ora ana setan. Demit wae dikerangke. Lho kok iki ana demit siji sing ucul. Sopo demit endi ta? Pengen ngerti? Iya. Pengen ngerti demite? Kowe dhewe. Aku. Iya. Raja demit.